Walau sering ketemu wong Kebumen itu satu-satu. Nak bapak itu bener wong Kebumen, bapake. Ini wong Jawa sing salah, wong Kudus sing salah. Bapak itu kan ada K. Wong Kudus ini kan bapake. Berarti kan khudifatil kaf. Itu jelas salah. Sing bener wong Kebumen. Bapake kan wong ono K kan. Tapi nak ibu bener wong Kudus. Ibu kan ibu kan tanpa K kan. Wong Kebumen tetap ibu ke. Jadi satu-satu ning ya dadi cara aku dadi sareh qauluhu fi bapak. Iku bener wong apa? Kebumen. Mesti bener bapake kan dari awal ada K. Nah ini ibu. Ya Dokter Wawang, ibu kan enggak ada K kan? Berarti apa? Ibu atau ibu ke? Ibu tapi wong Kebumen. Ibu ke. Lha kok kane nyolong kondi maksudnya. Tapi padha wong Jawa keliru, kok ibu terus kafe itu dibuat ning ndi? Apa bapake lho apa? Wong Jawa nak muni bapake, Jawa mriki lho. Berarti apa ya sing ilang? K. Khudifatil kaf li ajli syartil idgham apa li adabil ikhtiyat to. Mana wong salat iki kisah nyata, ana imam engkek, ya engkek iku ya engkek. Sing makmume loro iku hafid Kang Ali. Iki kisah nyata. Wong kancaku kabeh. Sing imam ya kancaku, makmume sing hasud itu ya kancaku. Lah imame imam debutan kepengin engkek maca ida samsu apa. Lha sing wong loro iki sing urung takbir. Engko ditani terus kepluntir maksudnya meluntir. Tenang. Bareng wa idal mau'udatu su'ilat mubah. Lah saiki wis maca Fatihah wis bar takbir. Lho tenang. Dadi imame kebulet kepluntir sing calore iki batal salat. Iya bener kowe. Iku wis bar Fatihah bar macem-macem. Spontan Kang Ali bareng ro imame meluntir iku. Lho tenan. Mulane ra usah enggak nggih, pokoke nek imam iku sing surat favorit lah, kul huwa apa lah. Tiba ngengkek terus apa? Iya bulet to Gus. Nak maca lon-lon rawan lali. Nak cepet sakjane nak wong hafid kan seneng cepet ya, mergo lisan wis manggon ya. Tapi kan isin nak Jumatan cepet. Sakjane supaya ora lali kan cepet. Dasam suku wiratu dan nujumun kata rawat jibal surat itu isyarat itu fital buku surat itu haru surat itu nufus kan eling. Nak lon-lon kan mamang. Dasam suku wirat dan nujumun wali. Wis eling dirungokno wong akeh. Apa? Ruwet. Ya jadi takarrur nuzul ngoten kula balen malih. Ayat roh juga sama kejadiannya. Ketika Nabi di Mekah ya dikonfirmasi roh, ketika di Madinah dikonfirmasi roh. Nah itu karena yang tanya itu berkali-kali dari kelompok yang berbeda-beda. Makanya rujuk wa yasalunaka biasanya ulama ndarani kufaru Mekah, kadang disulis Yahud. Rujuke yasaluna iku sapa? Wong akeh iku sapa? Karena takarrur soal akhirnya nglahirno takarrurun nuzul karena pertanyaannya berkali-kali, jawabannya berkali-kali. Paham ya? Nabi ora iso model koyo kowe terus. Kan kemarin sudah tidak bisa. Nabi itu ummi. Ummi itu lugu, memang bagus begitu. Jibril turun lagi, nerangkan lagi. Paham ya? Terus niki apa? Annami dzalika ayat wal Fatihah wa suratal Ikhlas. Karena sama, di Mekah itu Nabi juga punya pertanyaan. Ya kurang ajar, wong kafir jangan kurang ajar tenan. Tapi mbok mangkeli iku ya ora kena, pas iku njen ra roh tenan. Jadi Kanjeng Nabi kan kritik, pangeran kok watu, rupane hubal lata, ana sing perak, ana sing emas. Oke, ada pertanyaan yang yo pangeran yo ora emas, ora watu, ora kayu, ora daging manusa. Malah jape wong kafir jape yo kurang ajar tapi masuk akal. Siflana robbak, amin dzabin amfidotin amnu khasin. Nah ngono terangno lek mat aja muni ora emas, ora perak, terus jenis pangeranmu materine apa? Iki tenan iku ngaji tenan nih. Akhirnya turun kul wawahu ahad. Wae jape walam yakul lahu kufuwan. Oh pangeran kurang uniku kabeh. Lah ternyata mungkin apa menah zaman dhisik gak ono mesos to, Dan. Jawaban iku sing paham kan ya yang tanya itu. Misalnya wong 10 ya orang 10 itu yang terkonfirmasi jawaban, paham ya? Nanti ketemu orang yang berbeda lagi, tanya lagi, akhirnya kan ya kira-kira ngono dong ya. Nah gue kan gak nganggur share.
Dong ya. Ya kira-kira ngono. Mulane suratul Ikhlas termasuk sing terulang-ulang. Turunnya mergo pertanyaan siflana robbak. Amin dzahabin am fiddatin am nukhas itu terulang-ulang. Dong ya. Berarti berapa tadi yang didhawuhna Sayyid Muhammad terulang-ulang? Ayo waca ayatul roh, Fatihah, surat Ikhlas. Jadi logika yang gampang itu tadi ya. Kenapa Fatihah terulang-ulang? Karena syarat membaca Fatihah salat harus Fatihah. Kalau kulhu jelas karena mereka tanya siflana robbak. Muhammad, jika Tuhanmu tidak min dahabin, tidak min fiddatin, tidak min nukhasin, tidak min khosabin, tidak emas, tidak perak, tidak apa-apa, lalu jenisnya dari apa? Terus dijawab intinya walam yakul lahu, bahwa Tuhanku tidak sama itu semua. Lah iso bayangno zaman dhisik gak ono medsos, gak ono apa disatukan oleh kan ono sing takok meneh kok ketemu. Mau sing jawab wong Kudus. Baru jawab Kudus ketemu Jepara. Baru ketemu nang Maroke ngene kan ora paham takone kene. Ruwet kan? Utawa ketemu Hamdani bar takok wingi sesuke lali nerangno neh. Pokoke walhasil takarrurun nuzul mergo wujudil muqtadi. Lha iku sing disebut wa minha wujudul muqtadi. Ngene muqtadi ku wujudus soal, ada yang menjadikan seperti itu, ada kondisi yang menyebabkan itu. Paham ya? Berarti itu termasuk apa? Wujudul muqtadi. Ada yang menjadikan harus turun lagi. Wes dong yo. Wes bare gitu. Setengah telu cek. Pokoke pun ngaji normal ya, senenge pun Muharram wis. Ketoke kopi ke wis sungkan Hamdani wis. Kopi ini baru kayak kata. Jadi sing melarat asli kok Hamdani itu dia alasan. Kenapa melarat? Sok kena kopi itu. Usahaku jatuh padahal sedurunge kopi itu ya wis melarat tapi kan. Wae kopi genane nyelametno wong akeh. Wong sing pra iso nafkah bojo dia alasan. Mari wae ngene dik. Aja men nuntut blojo wae apa? Kopi. Pandemi. Padahal aslinya tampo iku ya wis. Kenapa dua alasan kak? Oh kan ada nih, rai-rai ini seketoro. Kak kemarin yang gak iso nafkahi bojo, gak iso nukokno anak alasannya apa? Pandemi kan? Terus sebelum itu mampu nggak? Empun boten kan? Oh kena gue alasan nanti. Parah. Musuh. Parah. Soalnya betul betul alasan. Jadi sebelum ada pandemi lebih parah ya. Mereka kan wonten alasane. Jadi rasional ya. Ngono kok ngono. Ya Val, kayak gak nyangka toh ana wong diutek kok Hamdani. Gak nyangka toh. Nak ning donya ana unik ini gak nyangka. Pandemi kenane iku sakake, tinggu salah-salah. Orang iso nafkahi bojo mergo napa? Iku alasan. Ono kiai ku ora tau payu pidato. Tak tahu kenapa ora tau pidato pandemi guys. Lah sedurunge iku ya padha wae. Repot. Wes iku dong ya. Kenapa surat atau ayat diulang-ulang? Karena ada al-muqtadi apa? Al-muqtadi. Atau izharu fadlin zaidin lil mutanazzil. Kok Fatihah karena seringnya dipakai maka sering turun. Maka begitu penting, begitu diulang-ulang. Gamane cara Jawa kayak pari lah. Pari berhubung penting makanan pokok mungkin 1 tahun di sawah itu bisa ditandur 3 kali. Tapi nak kayak uwi barangan ditandur seumur hidup wis. Ya kira-kira ngono sampai sering diturunkan betapa urgensinya surat itu. Niku jenenge apa? Izharu fadlin zaidin lil mutanazzil. Wes dong kabeh iki. Wis pinter to? Siji at-tazkir wal mau'izah. Ayo baleni, semua. Ben koyo zaman TK lho. Siji at-tazkir. Ya, nomor 2 wujudul muqtadi, nomor 3 idharu fadlin zaidin lil mutanazzil. Terus sing takarrurun nuzul piro sih? Ayatul roh, Fatihah. Saiki diwalik wae ben gampang ngapalno. Fatihah, Ikhlas, ayatul roh. Ayatul roh mesti lali nak Arab yakin lali wis. Ya dibalik wae yo. Fatihah, Ikhlas, roh. Ora usah muni ayat roh nyawa malah gampang ngiling. Ditambah ayat tambah bingung. Nah, baleni apa? Fatihah, Ikhlas, roh. Wah, pinter wis. Top pokoknya wah. Top. Stop. Nah, terus fungsi berikutnya model surat, model qiraah sapa. Terus banyak ulama
Iki cerita Sab'ah ya. Kanca-kanca sing nekuni Sab'ah niki kesempatan kula terangno. Tiang Tamim. Wis gamane wong Kudus mek wong Demak ngomongnya ya beda. Wong Pati Kota mek Pati ndi sing gago-gago iku Pati ndi? Ayo go iku ndi? Pati Kidul. Jakenan ya. Cak Wangi. Wong Kebumen sing mepet Purworejo mek Purworejo semepet Kebumen. Wong Purworejo sopan-sopan bareng kena Kebumen ya. Ngapak Gus, kayak kiyak Gus. Walau sering ketemu wong Kebumen itu satu-satu. Nak bapak itu bener wong Kebumen, bapake. Ini wong Jawa sing salah, wong Kudus sing salah. Bapak itu kan ada K. Wong Kudus ini kan bapake. Berarti kan khudifatil kaf. Itu jelas salah. Sing bener wong Kebumen. Bapake kan wong ono K kan. Tapi nak ibu bener wong Kudus. Ibu kan ibu kan tanpa K kan. Wong Kebumen tetap ibu kira tadi satu-satu neng yo jadi cara aku jadi sareh kauluhu fi bapak itu bener wong apa Kebumen mesti bener bapake kan dari awal ada K nah ini ibu yo dokter Wawang ibu kan gak ada K kan berarti apa ibu atau ibu ke ibu tapi wong Kebumen ibu ke itu kane nyolong kondi maksudnya tapi padha wong Jawa keliru kok ibuke terus kafe itu dibuat ning ndi? Apa bapake lho apa? Wong Jawa nak muni bapake Jawa mriki lho. Berarti apa ya sing ilang ya? K. Khudifatil kaf li ajli syartil idgham apa li adamil ikhtiyat to. Nah iki tak cerita Sab'ah. Analogi kiase ya ngono. Kiase iku analogi. Misalnya ngene Kang Hamdan, sing nekuni Sab'ah kula terangno Kang Ali ya. Wong Tamim iku roe nak maknane cerita iku yo nganggo hamzah nabaa. Nabaa iku cerita. Mulane amma yatasaalun anin naba. Nganggo hamzah kan anin nabai ya nganggo hamzah. Lah nabi yo nabi tenan yo, nabi yo nabi. Iku man amba anillah, man amba ahkamullah wa ayyamullah. Orang yang menceritakan hukumnya Allah. Mestine fahuwa nabiun. Mulane wong Tamim moh muni nabiun, fahuwa nabiun. Lah iku Imam Nafi' itu margane Tamim. Komunitasé Tamim. Mulane nak muni ora ya ayuhan nabiyu tapi ya ayuhan nabiu. Mergo wong sing cerita. Paham ya mulane kira Nafi' nu ya ayuhan nabiu. Mergo sangka kata nabaa yunabbiu. Imam Asim lah yang ngono Kang Hamdan kaya niku Kang Ali misalnya nabi ibadi nabi nyeritakno sira ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna adzabi wal adzabul alim. Lah saiki nabi ku sing nyeritakno hukume Allah disebut mestine ora nabiun tapi nabiun. Tapi wong Quraisy ku gak seneng Hamzah. Ora cocok mek Hamzah wong Quraisy. Masyhur wa Quraisyun lam yuhammis. Wong Quraisy mboten seneng napa? Hamzah akhirnya Hamzah diganti ya jenenge takhfif. Orang muni nabiun tapi nabiyun. Napa? Nabiyun. Nah kira-kira lah Quran iku ya tau turun diwaca nabiun. Ya tau turun diwaca nabiyun. Jadi ada pengulangan ini karena meng-ACC bacaan. Jadi gampangane ngene. Cara Imam Asim wis menang. Wah Jibril wingi mulang kanjeng Nabi ku Maliki Yaumiddin bil mat. Ya, partainya kan Asim Mbek Kisai, nama Asim Mbek sinten? Nah di luar Asim Mbek Kisai semuanya kan baca bil Qasri. Nah Jibril turun lagi, ternyata bacanya Maliki Yaumiddin tanpa alif. Nah di antara turun dua kali itu karena membenarkan dua model baca. Dong ya. Ya, makanya disebut piye? Wa yajuzu ayyakuna takrarun nuzul atau tikrarun nuzul li faidati ikhtilafi harfil qiraah. Ya, fatan zilul ayah marrotan ala harfin agape maliki yaumiddin, paham ya? Wa marrotan maliki yaumiddin. Dong ya. Jadi Jibril yo kesel tenan berarti. Jadi cara oleh bahasane Jibril misalnya turun ning Magelang yo kudu muni bapake. Nak muni ning Kudus muni bapake. Kira-kira lek analogi coba abrak kae wae. Lah nerangno wong ngene iki gak digawe kias ruwet. Mergo watil kal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alimun. Dadi analogi ku penting.
Kau sing iso nyelametno Islam iku analogi kias. Pangeran mawon sing pangeran niku ora wis dat paling pinter ku pangeran. Iku mawon damel perangkat sing jenenge napa? Analogi, kias. Misalnya ngeten contoh gampang. Wong kafir ora nyembah Hubal, nyembah manusa, nyembah hal-hal sing yes ngono iku lah, lata Ustaz. Niku Hubal iku nak rusa ya diumbang, misale tangane protol ya ditata, dilem, dilepo meneh. Wis pokoke ruwet lah. Niku pangeran agak contoh yang ngene. Ana daftar buruh. Pangeran ora muni gak pangeran, daftar buruh. Wis elek-elek, daftar buruh. Sing daftar pertama iku calon pembantu sing cakep. Awake utuh, cakep, fahaman. Sing pendaftar kedua iku wis kopok, picek, pincang. Ora iso omongan. Cara iku daftar dadi pembantumu, ora usah dadi pangeran, keduren. Iku sing mbok tampa ndi? Ya sing cakep, sing pinter, ora sing kopok, sing picek. Lah yang dadi pembantu wae ora sah kok dadi pangeran jare pangeran. Dadi pangeran bagi analogi ku gampang. Nek disebut wadharaba masalar rajulain ahaduma abkam. Abkam iku ora iso ngomong. La yaqdiru ala syai'in. Ngopo wae ora iso. Wa huwa kallun alam ora kallun ngrepotno. Dikono apa ora paham. Lho iku misale kowe gelem fal novel dadi dokter di ajudan ngono. Lah pemene dadi dokter di ajudan ora mbok tampa. Lho ngono kok mbok dadekno pangeran. Ya iku rupane lata huza iku nak protol yo ngel-ngelo wong. Nak selumutan yo ngel-ngelo wong jenenge wa huwa kallun. Kallun niku repot. Dong ten. Dadi ayat iku ayat spesial go nafekno liyane pangeran ora pantes dadi pangeran. Misalnya pangeran kok menuso, kok yo ribet. Berita duka telah meninggal Tuhan. Ya lucu, jenenge kok menuso suatu saat tetap mati, suatu saat loro. Ayo nili pangeran diinfus nih dokter Noval. Ya ribet dong pangeran kok di. Mulane syaratnya pangeran itu kudu orang ngono kabeh napa? Mulane disebut wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Mulane diwaca tenan, nek sing wani dadi pangeran ya sing urip ora bakal mati. Mosok pangeran ono berita duka. Akhire wong do nangis kena apa wae pangerane mati piye. Ayo gantine sapa yo ribet kan. Dong ya. Jadi tamsil itu penting. Mulane watil kal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alim. Jadi tamsil itu mempermudah contoh. Mulane wadharaba wa masalar rajulaini ahaduhuma abkam la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala kallun repotno. Aina ma yuwajjihu la yati bi khair. Terus dawuh pengiran hal yastawi huwa wa may ya'muru bil adl. Dong ta? Cek baleni ayate. Pas mikir pokoke nek gak golhu ya mikir pokoke. Ayo baleni ayo wadharaba wa masalar rajulaini ahaduhuma abkam la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala maula. Kali kallun ngrepotno napa? Macane aja kulon ngoten napa? Saya baleni apa? Maknane apa? Merepotkan. Merepotkan. Romo jek tak warai apa sedurunge Isra? Murid nangene. Ya iki Muharram ya pokoke nonton niat. Jadi setuju ya nonton niat setuju ya. Ya dadi nyai ku ping pindho ya ana nyai rondok bayaran iku dikafari nyai sing ngene iki. Ya kangali ya ana nyai sing mulang iso-iso sing ana gaji ku tenanan. Tapi nak dudang manakiban yo ya tenanan tapi ya rada istighfar. Kan ana jatah ya, ana ya. Selain sanggung kan iwak paling gede, biasanya sing maca kan. Wis ngono jek bodoni, kadang diwaca ngarepe tok. Biasanya nak kesuwen diwaca. Diwaca kabeh tang ngarep buri. Tenane. Yo manakipan sing umum iku lho, sing ana sanad-sanad guru-guru kita kan lu jenut. Dan iki waca. Yo ora sing yo ora sing lu jenut dania sing kon guru-guru dhisik-dhisik lu jenut dani to, Beb. Ana sing kawak-kawak iki lho sing. Lah anut ngono mau demi golek apa? Golek ringkes ya. Berarti ninggal sing kawak demi sing anyar demi apa?
Lah ya demi apa? Demi cepet ya. Malah bener ya. Demi cepet ya, apa? Cekaos. Iku misalnya ana pertanyaan fikih ngono piye? Piye hukume wong tok amplop manakiban macane ra khatam? Kok wah piye hukum? Saiki ngene sing di omah nyalami templek iku mergo maca manakib nang mergo khatam manakib kudu dikonfirmasi. Muga-muga mergo maca ya ora mergo khatam. Nak maca kan ya wis maca. Gak kira-kira sing di omah nak nyangoni 50 menawa ikhlas. Nak sing nyangoni 1 juta. Ono lho nak daerah Juwono kan murah kan daerah kene, nak sing daerah belah-belah kan. Paling larang kan belah ya. Wong lu dikonco sugih mergo pakar manakiban. Nak cerita aku, wah manakiban ning desa Gus gak ngangkat. Paling 50. Nah aku minimal 1 juta. Iku nak along Gus dibaleni neh 2 juta. Lah nak sing 50.000 diceritani di ringkas, iku menawa ikhlas ya. Nak sing 1 juta ikhlas. Piye? Oh, nak sing maca kitab wah, curang hukum. Hukum ruwet. Tapi ku nyata loh, nak wong wali, wong keramat tuh jenengan. Jadi ki cerita, kowe krungu Istanbul sing Quran cilik. Sing urung dicetak ning Kliwon sing asli dhisik. Aja sing 20.000 sak-sakan iku. Wae Hamdani sing ngene iku. Awakku beda ta ana ora. Aku anak kiai yo beda. Nah dene kan tuku sing apa? Grosiran yo. Piro dan sing Istanbul sing grosiran? Piro? 35.000. Sing asli. Iku kan dhisik gaweane kiai Sarbini. Walhasil iku kiai ini rada unik dadi diundang wong sugih tahlilan. Sang wong sugih iki nyembelih sapi. Saking hormate mbek kiai ini. Lah sapi lho kiai gak sibuk kaya kula kan sibuk biasa mulang terus ngurusi wong ra jelas-jelas ini wis kesel ya. Teko iku kok tahlilan bismillahirrahmanirrahim pun iki kula ape gentenan teng wonten santri kula nikah pokoke sing digawe iku gremeng perkarane apa? Dilu padahal di sebelahna sapi. Lah wali ya manusia, ustaz juga manusia. Krungu nak dikomplain ya. Dikomplain iku krungu. Ya wis. Cek ketokno wit klopo iki, klopo tenan yo. Digo timbangan ya. Suape urip dicewancang ning sisi iki. Sing sitok dikosongi. Lah iku beliau muni bis iku wis jumpat. Aku maca bismillah rong khatam luwih abot timbang sapi. Saking keramate iki. Jadi bismillah tak waca aku ora khatam, mbek Hamdani khatam ping 13. Asal mau syarat. Wah. Ya repot ngono. Gitu kali Kanjeng Nabi lah, kowe ndonga istisqa nganti urip mati neh, urip mati neh. Iku langit tenang ae, apa? Langit apa? Tenang, gak ada wong ngono. Tapi nek Kanjeng Nabi beda. Nabi mboten ndonga lho pas ana wong njaluk udan. Nabi ku khutbah. Khutbah yo ngendikan pas Jumatan jenenge khutbah. Wong desa ora gak mboten gadah etika lho, mboten gadah etika. Nabi khutbah ora dirungokno. Ngongkon takwa, ngongkon apik ora dirungokno. Gak penting, sementing saiki butuhe ku udan. Lah wong desa ya gak etika, ya Rasulullah halakatil amwal. Dunya iku wis rusak. Perkara ora ono udan. Mpun ora usah bakas khutbah, mpun sakniki ben udan piye. Lalu Kanjeng Nabi ngangkat tangane saat itu juga langsung. Tapi Nabi nyuwun sewu rada gelo, tapi ya gelane Nabi coba tiru. Langsung nyuwun udan langsung udan. Langsung langit itu geger sing kersa Kanjeng Nabi kan. Wanitiane ribet langsung. Wis, lah Nabi dereng nyabut, donga udan niku urung dicabut Nabi terus kondur. Seminggu kan yang riwayat-riwayat. Wah akhirnya lapor ya Rasulullah saiki donya rusak ora perkara kehausan tapi gak tut banjir. Jadi malaikat pengen leren udan rawani perkara ini iki Nabi kok terus gak ngendikan leren. Jadi Nabi ku beda. Mulane kena dadi wali ku bahaya perkara niku iku lalinan malah bahaya meneh.
Iku betapa Nabi itu diurusi pangeran tenan. Ngendikan iku malaikat itu seribet. Lha iku nglereni udan Nabi ora terus donga istisqa nganti nangis nggih mboten mo. Allahumma hawalena wala. Wis ngono tok langsung ngler. Kowe ta ora ila hadrati ping 100 gak mati. Ila hadrati ora mati apa meneh. Mulane kiai politik kok kuat. Kulo kan kiai, dadi roh politike kiai. Ana kiai 5 piro. Jagongane wek kulo diantarane kulo. Ana wong awam. Ih, mbok ngadano salat istisqa imun lami mboten udan. Sing kiai lugu, lugu. Ya saya Jumat istisqa. Sing kiai lugu, kaya Hamdani wis lugu-lugu. Sing ana sing ahli falak. Wonten sing ahli falak setunggal. Ojo kok mesti ra mandi. Iki pancen wong wayahe udan iki. Diitung cara falak iku jek soef apa? Soef musim apa? Ora lah, soef. Ketiga musim. Iki jek soef iki. Engko masuk Rabi iku wulan iki, masuk Sita iku. Ojo kok ketara ngobos, engko ae. Isin lho ketara ngobos iku isin. Bareng wis musim Sita, wis masuk. Istisqa saiki. Ya udan tenan jan suwayahe. Ya ana kiai politik ngono iku ya ana. Lah anak Nabi itu ndak gitu semua. Mbok wae ketiga cek rapat malaikat mutusno iku ketiga anak Nabi sing ngendikan wis langsung gak penting kabeh apa. Sudah ya misalnya rapat malaikat pastikan bulan ini soef tok. Tapi Nabi sing ngersakno ya tetep napa? Udan. Sampai ketika Nabi urung ngendikan berhenti, udan ora wani, ora ana perintah. Batir akhirnya, dadi wong desa udah sarung desa. Nabi, kula wingi nyuwun udan kersane ya, anak rumangkang kula niku iso ngombe ben gak mati, saniki mati mergo kebanjir. Lah iku dawuhe ulama, dugaannya para ulama. Ketika Nabi pas khutbah iku cara oleh dibahasakno. Tapi saulang cara oleh dibahasakno Nabi rada ora berkenan. Karena enggak etika kan pas tengah-tengah khutbah. Tapi ya itu dugaane ulama. Mulane Nabi ngembarno corong Jawa iku kuweleh lah sing minta ini mergo kan enggak etis dong pas Nabi khutbah kok bakas akhirat kok disela urusan dunya itu. Paham ya? Akhirnya terus. Nah, tapi nak kowe sing khutbah nang nyelangno tak barno kan gak ngefek. Gue meski nanti nangis ya santai lagi teh, santai nganti seminggu yo. Santai nganti kok ana udan pancen wis musime, napa? Gak ngefek. Dadi ono kiai politik ngono. Aku tak angen-angen. Aku dhisik kan Gus rong pati dadi kiai, bareng dadi kiai ternyata kiai yo pinter dadi. Mulane kena dikon istisqa yo delok kalender sik. Kayak kan gak alif lagi delok ae kalender. Ya, soef apa? Panas ya sojo istisqa. Iya, dadi apa ngono yo. Niku badhe istisqa tapi niku Kiai Ali nembe tidak, Kiai Hamdan nembe tidak. Lah kapan nih? Kapan-kapan ae. Wadune ora mandi ngono. Ya dadi iki ngaji ya dadi kula baleni malih takarrurun nuzul iku mungkin berdasar napa muqtadi. Ya sing masyhur teng kitab-kitab ageng nggih Fatihah. Piye-piye wis terkenal awal Islam wis ana salat. Ya awal Islam wis ana napa? Salat. Meskipun dengan tidak salat maktubah seperti tapi kaifiah ya sami mun enten takbir ana ruku ana sujud. Paham ya? Dan kita tidak bisa bayangkan salat tanpa Fatihah. Ya contoh paling gampang ini. Tapi aja sok keminter lho kowe. Wis pokoke iki ngaji aku tapi ora usah keminter. Ning Iqra ora ana wasjud waqtarib. Lah saiki misale ana kata wasjud waqtarib kok Nabi urung tok kaifiah sujud. Itu kan berarti perintah tanpa prosedur, tanpa protap. Kan gak mungkin pangeran kok ngutus sesuatu kemudian caranya belum diberikan. Paham ya? Ning gone Iqra ora ana wasjud waqtarib. Lu kira-kira artine wasjud ora salat lah gamane apa? Mungkin gak ana perintah urung ana kaifiah. Mboten kan? Berarti kaifiah itu sudah ada. Makanya banyak ulama yang menduga tetap awalu suratin nazarat fil haqiqah iku Fatihah. Mergo wis dadi kesatuan dari cara salat. Mulane ning gone Nabi ketika Mi'raj, umpama Fatihah urung turun nak ngeten ketika Nabi Mi'raj ketika misalnya salat urung turun nak ngeten. Muhammad salat itu napa Gusti? Terus maca napa mawon kan ngono.
Tapi pertanyaan itu tidak ada karena hadil kaifiyah sudah makrufah, cara ini sudah diketahui. Iki cara pikirane ulama iki. Maksudnya kalau mau cerita, cara pikirane ulama iki. Segamane ngeten lho. Cong-cong tamune kei dahar, nek santri sing pinter kan otomatis minum. Wis ora usah dibagas, mergo makruf napa? Ojo kok santri cong kei mangan terus tamune seretan kabeh. Jare jenengan mangan tok. Nak ngomong sing jelas ora ana perintah apa? Minum. Ngawas. Lho kan akeh santri goblok nganti ngono. Cung pekno rokok tok. Asbake cung ya asbak tok. Bariku koreke cung. Mestine nak santri nalar kene njuk rokok ku yo. Sak asbake, sak kopine, bila perlu sak jembung kopine. Ape ditakoki nembe sumpeki. Lho cara aku dadi santri Nek Hamdani kok njuk rokok tak kei rokok, kopi sak jembung. Nembe batu diamuk opo iki kok. Mergo nek santri lugu nggone sitok-sitok ya. Rokok tok. Lho cung asbak tok. Koreke le cung. Cek kurang mergo kopi, paham ya? Duh ribet. Ya terus jadi kemungkinan terakhir wala yakutu antakun al-Fatihah nazilat marotan. Walam nggih niki kula waca Muslim nggih ambek ngentosi asar saya wonten seprapat. Nah. Mun rungokno mawon nek sing Muslim. Mun niku bentuk ilmu tafsir saking Sayyid Muhammad. Niki kula waca bentuk barokah hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki teng bab al-iman alladzi yadkhulul jannah. Iman sing dadekno wong iku mlebu swarga. Toba waca al-iman alladzi yudkhilul jannata berarti rujuke yudkhilu sing iso mlebokno apa iman al jannata ing